Ayo, at sa ilang tumalina. Singat na kailang mas bata na rin. Ayo kita lindungin sampai kakak bubaranan. Ayo. Ayo nenek Cici. Ayo Cici. Amin agung pengabutan sedaya mawon. Hake para sepo saking dusun kerajaan desa Karensari belas rombongan hake ngerekan acara atraksi kuda lumping hake satu guru satu ilmu ajakan kami sebatas hiburan semata. Ladalah kaya-kaya anak suwi jini membuka sisa kecap. Wahai pemuda, bisa gue tunggu ada pelan. Maksud apa tadi Pak Bona ini? Yang sampean botol kuning ya begini sembening tengah alas kang ane dusun kerajaan Kalensari. Kalensari yang nge isin duni tujuan pake babat alas niki di sana. Pemuda gitulah kali isin memanik-manik lain jadi lagi kakak maksudnya sampean kula ora sida mali pake robot alas ke aneh desa kerajaan Kalensari. Iya percuma lah berserang lagi kakak batinnya wes hila hila gue tujuan apa sebenarnya robot alas maksud dan tujuan isun kangge babat alas kang bertempat ning dusun Raja Kalensari yaiku kangge ngadegaken pondok pesantren. Pondok pesantren nggih wis percuma aja gawe mati bali ka bae maksud isun be pondok pesantren niku dene tujuan kang mulia ananging supaya masyarakat warga kang sanyang supaya mancing dening agama Islam. Bodoh pemuda kali itu aja gila ditangkan mati lara awak kesina tekad isu wis kebulan isu wis tekad tapi baca diri yang bener pun tujuan sampean kang bakal ngalang-ngalang isu tujuan isu dari tujuan kang mulia kang gawe berkah kang diperintah dening Allah kang maha kuasa Allah azza wa jalla. Astagfirullahaladzim. Apa untukku apa orang hati ini gak kau yang percaya orang hati sampai wani riak itu dening adepan insun ya adara aja sesumber kisanan duwure langit masih ana langit sepira wong sakdine masih ana wong luwih kang dicaya. Kula aja mering sampean tarlah wadya balas sampean iwal aja bapak tang bulu manusia tak tanda gimang sawuru ngana mas lakalah berarti sirap bakaleno isun masih mending mati tenibang beli kelakon babat alas kang alin dusun kajan kalian sari kang bakal digerak tengah pondok pesantren icip-icip mereka panas pemudaya. Ayo kayak mengkodot marga leno marga marga jalan leno mati berarti si lalu jalan yang mati pun isun wis siap ngadepi sampean kabe yep. Anangin desa sini masyarakat perajan kalian sari tegat isun kamu wis membulat dia bakal mundur setindak
apa malisan niki ngadekaken acara atraksi kuda lumpingan. Yen uga sariramu bener tunduk dening tujuan ingsun kang ngadekaken pondok pesantren ya. Nyingkira sira. Ya wis hari mekul kula nyingkir. Aja sampe jaran-jaran kang wis dadi bakal tuniba nelapuk raine sira. Lah dialah. Masih mesti mlayu hari mekenen mah. Putet permisi. Aja mlayu setan. Permisi. Aja mlayu. Permisi. Aja mlayu. Bukan mlayu. Aja mlayu. Mlayu. Aja mlayu. Itu pelanggan baik kol. Jaran wis dadi karepan mlayu. Wong kan sira. Ki. Kin ki jaran wis dadi kabeh kene, Jok. Wis. Ya ajak lalen disawir ing kene. Disaweri. Iya. Eh jaran sepi aku sejen karo jaran sokek. Sejen karo jaran bengen. Priwe jaran. Kari jaran bengen mangane suket. Iya. Mangane beling. Saniki mangane duit. Iya. Aja maning 2000, 5000, 50000 pasti dibakot. Iya. Ananging dene kesopanan. Iya. Ya. Awas kudu sing hati-hati niku bocah ora sadar diri lan ajak lalen sepisan maling gula ngomong satu guru satu ilmu aja ganggu. Monggo Nayaga disiapakan mali lagune pun ya. Lagu pun kuda lumping. Monggo disaweri kangge bapak tuan rumah minangkat penjalukane tuan rumah dewek. Sampun kula jumponi. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, kesurupan.
bisa lupa diri. Orang makan rumput, orang makan kaca, aduhai ngeri sekali. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumpi. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai kuda lumpi, itu kuda lumpi, kuda lumpi, kuda lumpi. Kesurupan itu kuda lumpik, kuda lumpik, kuda lumpik, loncat, loncat. Anehnya permainan ini, orangnya bisa lupa diri. Orang makan kaca, juga makan rumput, aduhai kuda lumpik. Hey, Huye, Sawer, Sawer.